Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak saya kira kepireng yang di belakang masih semangat. Sepina maleng ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah matur sembah nuwun wilujeng dalu Bapak kalian Ibu masyarakat. Pundi mriki? Nggih, kemune nggih. Nggih. Lan wilujeng dalu ki Bapak Ibu sahibul hajah. Niki hajatipun napa nggih? Kitan. Nggih, mugi-mugi yang dikitan menjadi anak yang soleh. Amin ya rabbal alamin. Kula kalian konco-konco badhe ngaturaken pasugatan gini-gini manis campur sari. Sumangga Kang Mas dibaringi dewa tresno. Spesial untuk Anda.
selamat malam. Selamat malam, Mbak. Pedho iki wis ben. Pokoke wis. Nggih Wilujeng Dalu selamat malam niki Karempong. Nggih Wilujeng Dalu, Mas. Pripun gimana kabarnya di? Kabarnya perutnya tambah besar. Ya sebentar lagi. Mesakno aku. Lah nggih. Sakjane cuti nggih Bonan. Nggih. Berhubung ning Pripun? memenuhi permintaan dari Bapak Saidul Hajat. Nggih. Lah ngono ah. Wau nggih enten sing nyuwun malih lho permintaan, Mas. Pripun? Pun kula sanjangi. Nggih. Terus saya bulan 8 harus hadir. Oke, siap, tapi persiapkan dulu tempat persalinan buat saya. Nggih. Nggih, Mas. Wes piye maneh wong tugas nggih alhamdulillah pokoke tasik sehat mawon nggih. Alhamdulillah nggih. Kali dijogo tiap minggu tiap bulan jangan lupa ning kontrol lho nggih. Sampun dikontrol lare sabun iki, Mas. Nggih, matur suwun dumateng panjenenganipun Kakang Hajat. Nggih. Abah Tiono adalah Ibu Kusnul Fadilah. Heeh. Mbak Gini. Kusnul, Heeh. siap mriki napa dereng? Langsung kemawon. Siap lho nggih. Pripun? Siap. Oke. Langsung kemawon kasih kesempatan Kang Kaguan Kerso. Panjenenganipun Oke, sekalian Abah Tiono. Sekalian Abah Tiono. Abah. Ugi sesarengan wong ganteng yang akan diberkitan ning Nggih. Elvidan Ibra Ahmad. Ya semoga. Abah, ayo Bang. Aku wis ndek kene, Bang. Yuk, support. Ayo Bang. Terima kasih Abang. Terus ditambahin terima kasih. Oke, baik. Nggih, Ding. Jare pengen kepengin nyanyi. Nggih, monggo. Napa lagune? Iku lho lagu sing Bebe Abang. Kau wani nyetak aku. Oh, dicatet. Ya yang ngono, Mbak, kok catetan ngono. Kayak narik kredit. Aman, Bos. Nggih, Ding, yang diminta Niku wau. gadis manis Kalimantan. Waduh, Mas. Gue lagi bebe apa? Niki senangannya arek Trans Jatim. Hadir juga iki wong ganteng iki. Nggih niki ten sebelah niki. Oh. Nggih, atur salame request yang minta dari bawah. Mangke nggih kedap nggih kula tak. Oh, mboten ya, Mas. Napa? Pripun? Lah nggih niku. Nggih. Oh, cinta dari seberang, Mas. Cinta dari seberang. Kali Nggih. maneh. Nggih. Oh, nggih. Kula lanang wedok anjen kadang lanang kadang wedok. Niki dadi niki gara-gara dadi wedok, boleh dadi mlendis. Dele wong sudah siap.
Neng. Monggo pripun? Niki tanduk, Mas. Nggih, mboten apa-apa. Nyuwune keramat. Keramat nggih. Nggih. Nggih, jan wonten Ibu Gusnul Fadilah sae kok Neng. Nggih sae, Mas. Oh, tinggal mangke nek dhuwit kali abahe. Abahe niku suwantene telas kok. Oh, ngoten nggih. Nggih. Nyambut para tamu. Nggih, monggo yuk Delewung. Mana gak ono ya, Pak? Ayo. sampun kene. Nggih. Nggih jame. Masalah dangdut nggih nggih. Timbangane kula kena klaim. Oh nggih. Monggo menawi foto. Nggih monggo. Nggih. Kasih kesempatan nggih. Dirimu berfoto-foto saya tak mau baca yang request dari bawah nih. Dari bawah nggih.
Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sukses selalu Budi Wijaya. Nggih, Amin. terima kasih. Dari Abah Suroso ning menok. Nggih. Lagunya atau gendingnya mintanya jambu alas. Jambu alas. Juga Abah Seger juga minta jambu alas. Sawon. Nggih, sami-sami jambu alas nggih, Mas. Nek tempuk ini aku ki sawon. Oh, seneng. Kula nggih ya. Juga saking Ketua Sabu Segodo Bancang Pak Sutiono ning Nggih, Mas. lagunya yang diminta Pria Pria Idaman. Idaman. Nggih, iku seneng aku. Yes, sayang aku. Nggih, sampean keuangan Mas kalau iya sebelah. Ya si kutok. Nggih. Nggih. Sian pokoknya sih tekan sebelah iki wis jan pokoke. Nggih. Ada lagi dari kami Bapak Nggih. Ngariono Segodo Bancang juga. Lagunya yang diminta Napa Dino niku? Minggu yang tak Lali janjine. Lali janjine. Jenengan lali kali sinten sih, Mas? Takonono dhewe. Nah, iki sing wadon ning nikah. Nggih. Sakno iki berapa hari selalu hadir. Nggih. Dari Sabu Gunung Kelut ning nikah. Nah, nggih. Yang diminta biasanya no Oh, nggih. warung tendo. Warung tendo. Tapi untuk sekarang ning nikah nggak boleh makan nanas lho ya. Nggih, khusus untuk yang belakang mawon. Bahaya lho ya. Nggih. Aku cuma mengingatkan baik. Aman, Mas. Oh, aman. Saya menerima mentahannya saja. Nggih. Sugeng dalu, terima kasih. Dari Kediri Gunung Kelut. Nggih. Matur sudah hadir. Nanti lebong yang mana dulu? Jambu alas apa? Oke, jambu alas dulu ya. Dari Abah Seger juga Abah Suroso. Yuk, lebong sobat. Nggih. Alhamdulillah keturutan Mbak Ika. Iku sing digawe mau sampean garene wonge kate nangis iku, Mas. Yuk. Jaya. Oh
Terima kasih Neng Dias. Enak dirimu titik tok. Aku Nggih. sing akeh gak Aku seneng kata-kata sing burimang lho Mas. Pripun? Piye sing mau sampean niku mau? Yo mbok aku lali yo. Nek wis gak kena Oh, dulang. berarti kita ada acara nulang ya. Enggak ada. Nggih. Monggo lanjutipun apa Mas? Jam 11 sudah nggih. Monggo ada pria idaman dino minggu sing tak tunggu. Warung tendo dipilih yang mana dulu dulu. Napa iki? Ayo. Apa dulu? Pria idaman. Pria idaman. Lakoni. Kok lakoni? Gini ya. Nggih. Matur sembah nuwun dumateng penonton. Nah, alhamdulillah ayo disapa. Alhamdulillah. Ayo, Matur disapa. sembah nuwun untuk Bapak Ibu yang sudah hadir. Tasih semangat ya Ibu Bapak. Yang di belakang, yang di depan masih semangat. Boleh minta tepuk tangannya dulu dong. Terima kasih. Jenengan tetap di hati saya. Yo. Pria idaman. Request dari Bapak Sutiono. Sikapmu yang pemeran
Gini, Nggih, Mas. yuk Dikasih apa dulu? warung tendo. Warung tenda untuk Sabu Kediri. Gunung Kelut. Gunung Kelut nggih. Nggih. Untuk yang minta lali janjine mangketen Mangke. Samboyo. Ayo ngoten toh. Berarti ini kirang satu lagu berarti. Satu nggih. lagu. Ya tinggal satu lagu mangke lali janjine ten Samboyo. Dan Samboyo. Pas bagus ta lah. Nggih. Nggih no ngapunten saderenge no nggih. Nggih, Mas. Biar paham bapak ingkang gangguan hajat. Nggih, tapi Jelas- mangke kepanggian malih ten serba-serbi Oke. bedayan nggih, Mas nggih. Injih no. Kualik toh. Bedayan serba-serbi oke. Pun siap? Gak nyeluk. Ono ahline oh, Mas. Aku wis no. Engko sampe ngene. Siap nak ngono aku sing iku. Iki tak pasrahno nang Mbak Ika. Gak wani dia. Delewang sudah siap. Siap, Bos. Tarik, Ladrak, ladrak. Ini Cemo ini. Oh, enak loh, Mas. Mahul, mahul. Oh, ah, oh, Kopi susu hangat. Asik, asik. Yang goreng panas bisa. Yo henti sedih. Yo rono itu yo dasarane. Di Wijaya asik, Asik. menjaga Kemana? Wis kadung jadi langganan Mas. Sing disusun lali ati. Yo. Bareng-bareng Budi Wijaya lun. Delewang. Anti galau. THC dia. Juga ada Bor. Ayo, yo. Angen kopi susu riko Paranila awas latu susu yang
warung tenda. Wis gak kenalan wis kenal kabeh. Delok di YouTube wis seru kabeh nggih. Nggih ning jroning suka iling lan waspada nggih. Nggih, Om Jono. Durasi wati Kota Bagi mangke penangke wonten acara bedayan serba Serba-serbi. serbi. Heeh. Cuma kesedah tari remo 15 menit saja. Begitulah. Nggih, mesake si kecil iki digendong ku lho. Nggih niku batine mama iki lapone sese ngoten. Aku kan baik hati. Nggih. Nggih monggo perform terakhir yuk. Tembange bersupe nggih. Lali janjine. Yuk. Biar. Tibang sawetan. Monggo budaya Wijaya. Masuk
Kasih nyata.